Tanaman di sawah kena di manuk empret. Masih bisa ngono, komok juga. Gak ya sama wong sawahku ah, orang kaya gak roh kalungku, tapi iki 24 karat. Tukune ning toko. Karene saka pucuk pol kana matahari nganti pucuk kono bunga. Kabeh sawah. Aku iki juragan tanah kamplingan nomor 1 di Lasem. Mas Hantu. Jelas saja kalungnya begitu. Jelas saja, lihat aja kalung saya dan cincin saya ini. Orang kaya. Mas Hantu, juragan tanah nomor 1. Bangga aku, Mas, karo kowe. Ya harus lah, harus bahagia. Jadikan aku anak buahmu, Mas. Kowe nek dadi anak buahku, syaratnya mau siji, jujur. Tapi ya harus semangat. Soalnya kanggo ngadepi urip sing ugal-ugalan iki. Roh diingi aku meh bunuh diri. Untungnya ana kancaku jenenge Ceceng. Kacang saja, Mas. Kacang sing guya-guyu. Iya, iku sing senane ngomonyan tapi apik. Ini sebenarnya sahib kuwi antara kayak langit karo bumi. Tidak dekat tapi saling melengkapi. Mas Kacang jebule wawek ya. Tak kirane jahat e. Memang benar, Cel. Jangan pernah menilai orang itu dari covernya. Karena covernya itu belum tentu sama dengan isinya. Kadang ada yang isinya baik, ada yang covernya buruk. Tapi ada yang covernya buruk, isinya baik. Ya itulah Keceng. Wah, aku salah paham iki karo Kacang. Tak kirane jahat e. Terus ngene, aku saya yo sepro karo Keceng. Keceng ku baik tenan, baik ra ketang nyenyan sedih. Tapi keloro. Mas, yuk kita anak koncone Kacang. Di, wah iya iku kancane Keceng sing jeneng merantau ning Jakarta. Semuanya ra balik-balik. Kok balik mbah pacane kok ngono ku piye, Jal? Gendeng wae. Mas, kok kalian megang koncone jogging bareng? Di. Eh, Lim, woi. Eh, Lim, woi. Ayo tuh, saya tadi, eh. Oi. Oi. Ada apa, Bro? Oh, salaman, salaman, salaman. Salaman, salaman. Masya Allah, koncone Kacang kok lagi kok suwe-suwe. Elek-elek itim. Ya iya. Piro, Lim? Mulai-mulai aku kok gedeng ngono. Loh, eh, lo gak tahu tren di sana ya? Wah, lo itu ah, kuno banget lo lah. Di sana tuh trennya gini, Bro. Bajunya sobek-sobek, kaki sobek-sobek. Yang penting kita bisa ngetren. Jam pakai jam tangan, topi, pakai handphone. Ayam. Railing kae tapi aja rosok bareng. Emang dulu gue gitu, men. Kali rosok bareng sama lo. Tapi sekarang lihat, men. Perbedaannya, men. Sekarang gue kece, men. Baju gue dah VIP nih. Harga di sana paling mahal, men. Celana gue, wah di sana tuh eksklusif. Kalau gini terus gue gak level sama lo, men. Mending saya pergi aja, men. Assalamualaikum, Mamang. Sombong amat. Wah, gue lupa, men. Lali apa, Cuk? Ayam lupa-lupa, telak kan. Gue boleh minta kontak WA lo gak? WA kok pernah. Orang WA WA ora paham aku. Buta rene ora buta ya wis pira. Walah, gancang. Telak. Koncone Kacang, swobonge, ora umum. Memang begitu kan namanya kehidupan. Ada yang sombong, ada yang Waras. Apa ya, apa ya, apa ya? Apa? Apa ya? Jadi wong tak. Iya, Mas, piye, Mas? Sepurone, sepurone, ya, sepurone, ya. Terus Iya, kan bledas. Astagfirullah ya Allah. Eh, ora wong mau ngangel tapi kena. Kena kolim, kena kolim. Ya ora aku kancane Keceng kowe. Ndoro. Sopo bang saya sumpah yo. Gak kaosnya suwek-suwek. Lah sing ngono-ngono dikira tren kok ndi lho. Wong gendeng lho, Pak. Kota ngono. Ah, ketae yo. Aku ya ora mudeng, Mas. Ket mau bosnya lo gua tak. Wong Jawa saiki ngono ya keke. Bang, mana kota mau sedih lu ae kok. Ndak mudeng ya aku. Wes, gak kuat karo Wes. dene wis. Beh, mobil. Eh Mas, mulai Mas, aku wis kanyobon ora mau kayak jamenan. Wes, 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 wes. Ah. Si Mas, aku kesel ya, Mas. Ya ilah. Ah, pajakku lah njaluk apa? Ayo. Oh, aku no. Yo, yo. Wah. Dadi wong Jawa aja ilang jawane. Kudu ngerti maring sangkan paran dumadine. Lan aja lali asalmu ben ora ilang sejatine awakmu.